Bapak keperanggul mungguing ayuda bapak bawat nyobentar bawat nyobentar kebapak nyomungguing aloko Darantarja iya Bagong nggih ajeng napa goleki Petruk oh Petruk ngayal kok Kandang Truk sing goleki iki kowe wis tau mangan watu urung kowe tak kandhani ya goleki aku kowe omong nek ora ana engko ngapusi etok-etok men ora ana kowe iki tak kon nandingi Darantarja lho goblok kowe wah batro aku nang nganggo ngetak anarkis kowe kowe goblok kebangetan kok asem piye Petruk ora ana kowe mbudheke Antarja aku krungu oleh Purarasanan aseme Truk krungu wah kowe nek Dwadiku wis tak tekak modar kowe krungu kowe muni nek kae mau ki apa alasan ngono lho Gong wah jan kowe iki ora ana wong ngomongan apa-apa niku ora sagara kowe omongan karo Petruk heeh anu ya Petruk nendi teng mriko kersane arep tak pateni saniki iya Truk meng arep dipateni sedhela jare tak tinggal melayu Bali lho tak tinggal melayu aja Truk aja Truk kan kita bareng ta Truk tak bareng lagi besok kowe ngebis ora bareng aku kejem kowe Petruk mboten nonton Bagong nun aku wegah guyon aku gak sembrono tersane Petruk kok wenehke aku apa ora nek ora kowe tak pateni Petruk tak pateni nek diwenehke kowe slamet tegese Petruk tak gawa bakal tak lebokke Pakunjaran nek ora dilebokke Pakunjaran gedene Petruk tak pateni Katri gumulung mangrempahing wadya haji kowe iki ngopo kowe arep suluk biasane iki nek nesu ora wayange terus suluk to iki ora laras sing genter goblok ngalahke sing genter wis golek ramban wae bendina wis menengan isih tok salahke Antarja apa kowe iki satriya iya Petruk iki kakangku Petruk lara tak tileki tak keroki men supaya Petruk iki mari men wis terus sehat kok mati tok ame-ame kowe iki ndek pikiran ora Jo kok Jo piye lha kok jenengmu sapa Antarja Dundang Jo kok ora gelem pengundang ontor ki murup apa kowe? Yo, wis sak karepmu. Sak karepku mungsuh dadak aturan. Piye, mikir Jo? Upama kowe duwe kakang, utama kowe duwe sedulur. Nek sedulurmu, kakangmu apa adimu arep tak pateni perasaanmu piye? Hah? Sebagai manusia lho. Perasaanmu piye aku tak takon? Hah? Ya wangsulan jare wong pendidikan kerembak-kerembik wangsulan kowe Petruk sapa wae sing jawel karo Petruk ware wantas marang tak putung legane atiku rawe ben sakarepe cangkemmu wiladala apa hah Bagong nek ngene iki wis ora kena dikandhani ta andane. Aja kok wujuding menungsa lumrah, dewa medhon wae waton rada lho, trada. Aku wani. Lah iya wong cilik. Ha iya. Yang Adipati ya wedi aku. Muni aku kowe. Muni
ya. Lho man gayang to man. Pikiran iki man nek ngene iki perlu tak pikirke. Yen ngono kowe wani karo aku, apamu sing tak wedeni? Iblis lanat. Ora minggat karo aku kendarat dintangani unta. Sik, antar sik. Wis tegel tenan arep ngajar aku. Ha. Aku abdimu lho, Jo. Aku abdimu kowe tak momong pirang-pirang taun. Lah kok kowe arep mentolo karo aku, terus kowe arep pamer apa? Pamer upas sing le menehi karo eyangmu kuwi ya. Upas werayang to jenenge. Ha, apal aku. Tamake kulite menungsa, kulite iso nglothok. Mati dhewe. Mati garing. Ning kowe ngikir, Jo, aku anak sapa? Aku anake sapa? Semar. Semar ki Sang Hyang es dengdeng. Ismaya lali ya. Sang Hyang Ismaya ngono. Ismaya ki sapa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Ngono. Dadi bapak kae kakangne Bathara Guru dewaning para dewa. Asline bapak iki wong digdaya, wong pinter, wong sekti kalintang jayaning perang. Ming bapak kuwi moh umuh. Dadi ketok kaya wong ora duwe kekuatan. Ora merga piye-piye ning merga moh umuh. Anak-anake Semar ki dinahi Jaya Kawijayan atos sing balung wuleting kulit. Ming aku Petruk Gareng ki ra tau umuh. Ra tau pamer. Ora kaya satya-satya kang ngene. Pecah dadamu. Tung dang tak tung ora ngono. Hah? Mergo aku gandrung katentreman. Ning nek kowe nantang karo Bagong, kowe pengen weruh karyasaning Bagong, hari ini kamu akan melihat. Hari ini kamu akan tahu bagaimana. Apa yang perlu dicatat? Harus membeli sabun. Kena ratak bandem, cilaka cange. Larung ora. Ngono aja dadi kowe aja waton iso ngucap. Arep weruh kowe, arep weruh. Kowe nyembur Bagong ora apa-apa ning kowe tak idoni kanggo kekuataning bapakku. Ora kena penyakit kadas kurap gatal jamur aja tutang Bagong kowe kana. Bapak ki le. Aku ki meng tawa obat kok mlayu. Aku ya gumun itu. Aku ra ya bangane ora Bagong suwe ra tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat Kliwon ning Parangkusuma, ha iya. Gelar karpet kae monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke arta wangsul saking 10.000 dados kalih 10.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadas kurap panulan sawiturutipun koreng-koreng wonten ing kaki. Aku iki ketoncol lek omong. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Lah kok Antarja mlayu. Nendi wonge? Ngeleng ki. Oh. Tak uyuane ya. Aja. Engko nek jedul kaya gangsir wae jedul ora.